Nah supaya enggak anak apik, wong tua kudu rukun, kerjasama bareng-bareng didik anak. Lo kerukunan akhir-akhir ini mulai luntur. Wong biyen ini ambek dulur ambek tonggo rukun-rukun, gotong royong, gentenan, semua biyen iki mboten. Eh masak kentekan lombok njaluk tonggo lu biasa gek biyen. Saiki ra ngarak. Pemane wong antru. Halah diomongnya. Ngapunten. Wongnya anggar masyarakatnya rukun uripe barokah. Mulane ojo sampai pedot karo sana. Iki tak titip no. Kulo nggih arang-arang ngaji no daerah kene. Mergo pedot karo sana, pedot sambungan karo Gusti. Sambung sana, sambung hubungan karo Gusti Allah. Eling-eling pak. Aku sakjane yo pengen apa ambek sana, tapi sana aku ora kenek dijak ngono kuwi. Sana aku itu duang mak. Nek ngelarak no hati kura karu karuan, nek gatel no hati kura karu karuan. Godo aku rawes wes bu, jenengan nek digodo sana ojo kaget. Ngono ku wes get bien. Seng godo poro nabi, seng musuhi poro nabi. Wiyo sana sana edewe. Nah seng gua nabi Yusuf no tengah alas nyemplung no sumur sinten. Dulur dulur edewe. Ngono ku wes get get bien. Halo. Asen ganggu perjuangane Nabi Nuh sapa? Ya bojone dhewe ambek anake dhewe. Mulane dadi kiai, bonyai, ustaz-ustaz berjuang. Aja kaget sing ngerusuhi biasane ya keluargane. Nggih. Asen ganggu Kanjeng Nabi kaya Pak Lie to, Pak. Abu Lahab sak bojone, Pak Lie ambek Mbok Lie. Kaya era paham jomone. Mulane jenengan nek di gudho karo sana ora usah kaget, ngono kuwi sketge biyen, tapi apapun yang terjadi sana tetep sana, bateh tetep family, tetep keluarga, tetep sama nih lho apik kaya apa ahli ibadah tokoh masyarakat, tapi ambek sana kok ora rukun nggawa ibadah sampean haji tiap tahun. Budal umroh seminggu ping 5. Omahe Mekah kok. Bantah ae. Umroh teko budal neh, teko budal neh, teko budal neh, teko budal neh. Amek tanggane ra tau petuk wong. Petuk koper etok. Tapi ambek sanak kok ora rukun, nggubah ibadah sampean. Mergo sambungane nanggone Gusti Allah, pedot. Nah, sambungan pedot tok diterusno. Kaya kula ngomong iso nyambung no salon. Mergo iki sambungane kabel iki ora pedot. Nek sambungane pedot entak terusno ae. Ya bento aku. Bengok-bengok kaya apa ya ora nyambung. Lah wong sambungane karo Allah pedot tok sujud ngetek jingkel jingkel ceduk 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 jare malaikat ra nyambung dul. Ra nyambung mbok terusno to blok blok. Nek wiritan ya rusak ya rusak ya rusak sok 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 ra nyambung nanti perotol kabeh tasbihmu muspro mergo ra nyambung. Understand? Allahumma shalli ala Muhammad. Temriki enten wong sing gak rukun ambek dulure. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nang dimareni yu, nang dimareni dulurmu iki titipane Gusti Allah diapiki. Dulur ora iso milih. Wis paketan teko Gusti. Bapak iso milih, paling sampean milih dadi dulurku. Aku sing mau. Halo. Halo. Mulane nek mbek dulur aja diomong eleke. Aja pisan-pisan ngrasani dulur, ngrasani sana. Apa maneh elek-elek sana. Hoi. Saman elek-elek sana. Kuwi berarti padha karo saman kondo-kondo wong akeh lek saman kuwi sanake wong elek. Amit-amit. Dadi ngene Bu, misale sampean duwe gawe ngene iki, terus Mbak Yune sampean ora teko, ora moro. Terus sampean ditakoni tangga. Mbak,
sampean digawe koyo ngene gedhen-gedhenan kok aku ora ketok mbayune sampean. Ra marah to piye? Ngono kuwi yo tutupi. Aku yo ora ngerti kok. Eneng ngopo wong biasane Mbak Yu kuwi yo rene-rene wong aku ra digawe yo gelek rene. Ndi opo-opo aku yo dikeki. Asline yo apik ambek aku ra neng opo-opo. Paling dhek yo neng masalah cuma aku ra diomongi, kuwatirne aku kepikiran mergo ndekne ngertine aku digawe. Nah asline wong ambek aku yo apik. Ngono. Ora nek wong antru. Mbak, aku kok ora ketok Mbak Yune sampean sampean digawe kaya ngene. Ra marah to piye? Nek jawab wong antru ngene, ya ngono kuwi kelakuane. Masak lagek roh. Kedek pian ya ngono kuwi. Yang panjang Mbak Yu kuwi watu. Ya berarti sampean nadike watu. Ya kerikil berarti sampean. Sana ini diomong elek, tambah dadi elek. Nek diomong api, munda. Diomong api, ini podo karo disyukuri bapak ibu. Apa ini disyukuri ditambahi api. Diomong elek, podo karo dikufuri. Nek diomong elek, tambah elek. Bojo yo ngono bu. Aja omong elek, tapi omong no. Api, ku bojo sampean munda. Api, nek sampean omong elek, ya dadi tambah. Paham? Aku pun sering kayak contoh toh. Wong lanang dan diomong api, emang tambah api. Mas, aku suwun nang dadi bojo sampean. Saman kuwi ganteng, akas. Ketok yo, padahal wong yo biasa asline. Diomongi ngono, saman wis ganteng, akas. Delok wong lanang berdiomongi ngono tambah akas. Nggawa arit, nggawa linggis. Nang apa-apa dicukiti kabeh. Kudu cuket-cuket, harus nyelempet-nyelempet itu dicukit itu. Diomong ngapain, jajal wong lanang diomong ngelek. Aku rugi lah bojo sampean. Wis elek, bener. Wong lanang dikono-ngono metu kau mahi keluyur, keluyur, keluyur. Terus lungguno perapatan lenger, lenger. Nang dirubung laler. Ya podo toh, wong itu diomong ngapain malah tambah apa. Dik, beja-beja nih wong lanang ya aku lah bojo sampean. Wis ayu, sregep. Wong wedok terus jentik. Samane wis ayu, sregep. Masak. Ya, delok kok terus nang pawon. Yo korah-korah. Nyapu, bahumbah, masak. Sregep nang apa-apa digodhoki kabeh. Diarani ayu terus mlebu jeting. Waduh, resik nek kosokan nganggo kreweng. Srok, srok, srok. Terus mlebu kamar, ngadeg sampai ngedep kaca tul tul tul. Sampai degek degek. Tambah ayu mergo degek. Njajal wong itu lek dia mengelek hehehe, rupane melek bler. Wong itu terus glimbung. Mah wah apa-apa. Adang yang mah, bau-bau yang mah, nyapu yang mah, anak nangis lho ora direken. Kon adus lho ora gelem. Bu, wis maghrib kan ngadus. Maaf, wong elek kok adus. Nek tambah penguk bojomu. Mulane. Bu. Diomong apike nggih? Nggih. Eleke tutupi, Pak. Ngono ditakoni, Kang, lho bojomu kabare piye? Alhamdulillah, bojo kuwi cocok karo ipenku. Ngopres sama dhewe. Ngopres. Ngono aja takoni, lah kan kabare bojomu piye? Breset deh, breset. Breset ki rasa diomongno, breset kena dibenakno kok. Taman yang ngono bu, lek ditakoni, "Nduk, lek bojomu kabare piye?" Alhamdulillah, Mbak. Bojoku kurang ngetarani wong. Tibake kuat. Nek wiritan. Kuat, masya Allah. Nang loma nera karuan, aku rong jaluk idikek, iya. Loma. Ngono bu, entah koni wong, duk, lebojomu kabare piye, duk. Ya Allah, mbak, mbak, ragangan tok. Serai sobah belas, mbak, mbak. Aku gelek keturun, perkara pegel ngenteni. Wih, apa ngono bu?
Dadi omong no apike niku padha karo donga apik. Anak yang ngono, alhamdulillah anakku nyampe wong tua ki bekti, ambe wong tua ki nurut, ngajine yo sreget, sekolah yo ngono, anake tambah